mengane gawe masalah saiki pikiran nek ngono iki. Truk. Kene truk gentenan nggon. Emoh. Kok mau pindah ngarep opo saiki arep njaluk. Iki iki ono masalah e. Eh masalah rampunge kowe iki nek omong celkap-celkop, nek omong orang gagas natoni atine wong liya kok senengane waton jeplak cangkeme. Saiki rasakno kowe piye sinun mandura nesu kowe. Iki nek ora mulih ning Karang Kedempel mudar tenan aku. Aja. Gong. Delok ngapura ya le. Aku lali nek ngejak kowe, Gong. Monggo kowe nek mlakue pupumu mlicet. Apa meneh kon mlayu, Gong, kowe mesti konangan Baladewa. Iki Bagong adine Petro nyunyuk nenggolo. Modar kowe. Loh, Gong, ora mati. Kowe seneng ya nek aku modar? Aku iki takon kok. Takon. Kowe iki sing ora ngematke karo kahananku. Perang di alem-alem kok bareng mlayu kok aku ditinggal. Baladewa nesu. Ah iya aku ya weruh. Petro kan ora ora minggat saka negara Ngawarta gretel nenggolo ndasmu. Kowe klepat mlayu aku bingungi jajake arep ndelik nanti iki. Terus nyengklak ojek aku. Ngojek? Walah meso ora slamet, Tro. Tukang ojek montore Yamaha 75. Terus wah wis suarane mbrebeki wong sak desa mlakune ming 20. Ming rindhi nganti diselip Baladewa. Al-Fatihah pucuk Kisena Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Projeng Dorowati Koko Prabu. Koko Prabu paduka midhanget piyambak kesaganipun para kadang. Waduh yayi. Handadosaken suka marwata suta manahipun ing Raka Indrawati. Ing ngemekaten daya-daya kula aturi paring dawuh. Menggah menapa ing kedhatan tindakaken dening para Pandhawa, Puntadewa mboten badhe selak. Yayi, nuwun sewu. Mantres sadaning jawata ingkang sampun kula tampi bilih. Negari Ndorowati saged waluya nirmala temajati menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu bot repotipun ing Raka Ndorowati. Wondene sabdaning jawata ingkang sampun kula tampi, negari Ndorowati saged padhang tumuli oncat saking kepeteng menawi negari Ndorowati kedah tinumbalan pusaka Ngamarta inggih menika pun pustaka Jamus miyang jimat kelima sada yayi didhem madaning pasukan negari Ngamarta. Sanata Ngamarta Prabu Darma Kusuma midhangaken sabdanipun ing Raka Indrawati dadi legek jroning gale. Nalika semanten kasaru geger madyaning pasewakan. Katren Joswanipun utusanipun Kelurah Semar Badranaya. Nenggih Kelurah Petruk Kantung Bolong ingkang nganti ngrayi Kelurah Bagong. Minggah Datulaya nerpepeh pindha sata matangan kaya kagiyat kang samyong wulan. Koko Prabu dereng ngantos pranangen kula nampi sabda pangandika paduka menika kadidene wonten sawanipun Petruk Panakawan Ngamarta sumawana Bagong ingkang munggah wonten ing Datulaya. Koko Prabu jagat paisaning Ubantara Wayapura jagat yayi nadyan semanten Petruk menika taksih panakawanipun kadang-kadang kula para Pandhawa mbok menawi Petruk sawan menika gadhah wigatos. Tumuntun katimbalono menapa wigatosipun Petro Koko Prabu kasinggihan kemareng lenggah ingkang langkung mrayogi kawono nulistaken dawuh Panakawan Petro sawise satata asu ingkang dadi napas asat ingkang dadi riwe padha rarja sak praptanira Petro kantong bolong nunamit pasang kaliman tabe tinebine ing ladoni dumawaing tawang tuwang linepatno ing tulah manusinipun menawi kaanggep lepat nyuwun mahapunten dersanipun kula menika namung derajatipun batur kula menika namung panakawan kula menika namung tiyang wingking sak umpamanipun ewadene kula wantun sowan ngabiyantara
menawi wonten duno dungkap kinanging tata krami kula nyuwun pangapunten. Petruk kantung bolong ora dadi apa. Kepareng ngaturaken sembah. Sumung keming pangabekti kula kunjuk sandhap wadanipun Gusti kula ingkang sinuwun ing amarta. Yoyo Petruk ndak tampa pangestuku tampanana. Kula pundhika jimat paripindayanun ing kasantosan. Panakawan Bagong padha rarjo sakraptanira panakawan. Berkah pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma. Tansah winantu ing kabagyan niring sambikala. Bekti kula kunjuk sinuwun. Yoyo Bagong. Lumrahi wong ngaturke bekti kuwi nganggo nyembah. Sira ming matur tok tanpa ngubahake asta. Ngopo Bagong? Ngopo ya, Gong? Kalemu mlaku miring-miring. Isine aku terus. Isin ngopo? Mau jujur karo aku. Ora ngematke apa? Ora. Jamku anyar. Iya. Ming jame anyar ya. Lem mlaku miring-miring. Aku ndak tok loke kowe iki nek aku ndek apa-apa senengane ngeloke. Wah, ming jam anyare kok lem mlaku miring-miring. Abot. Lapis emas e. Waduh. Wong sak Bagong kok tuku jam lapis emas, entak gorong dina wis biru saiki. Lah tegese kuwi ora lapis emas ming krum-kruman. Jam piro saiki? Tengah loro. Nah. Kok wis lagi jam 10 kok tengah loro. Ngono aku tak blandangke. Oh. Ngono wis ngerti gone atret. Heeh. Jam kok atret ora. Ono kawan Bagong keladuk gecul kumarucul. Jam anyar. Nggih. Ya syukur yen to kowe ngabdi ning Amarta isa mipik-mipik Bagong. Ora ketang mung jam. Pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma pendak-pendak menjenengan paring gaji kalian kula tertentu kula celengi. Iya Bagong kuwi becik kanggo dina sesuk yen kowe tuwa. Mekaten Bu sinuwun. Bekti kula kanca nggih sinuwun. Iya Bagong. Ndak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripendayanana ing kasantosan. Ponokan Petruk padha rajo sak pratamu. Pangestunipun sinuwun Ndorowati mlujeng bekti kula kunjuk nggih, Den. Iya Petruk tak tampa. Pangestuku tampanana Petruk nun nggih sangat anggen kalau ndadosaken jimat. Ponokan Bagong padha rajo. Pangestunipun Ndoro Kresna mlujeng bekti kula kunjuk nggih, Den. Iya. Bagong tak tampa pangestuku tampanana nun nggih sangat anggen kalau ndadosaken jimat paripe. Petruk kantong golong padha rajo sak pratamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo tak tampa. Pangestuku tampanana. Nun inggih sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Ponokan Bagong padha rajo sak pratamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk. Bagong. Nun. Kowe tak tuturi gelem ora? Perkawis menapa? Napa kula kleru? Napa kula lepat? Yen kowe kurang rumangsani kleru mestine kowe tak benake gelem jer kowe nyatane wong tuwa. Tur dasare kowe iki ponakawan ing para Pandhawa. Aja nganti sak tingkah lakemu gawe wiranging para Pandhawa. Cukup eneng negara Ngamarta, eneng datul ya iki mau kang nembe wae kelakon. Nggih, perkara napa to? Yen ngadhep ana ngareping ratu kuwi nyembah, laku dodok. Kowe tanpa nyembah, tanpa laku dodok, ratu tok jak salaman ki anggape ratu ki sanak kadangmu dhewe, kula wargamu dhewe napa piye? Walah, masalah niku to. Yo. Napa nyembah niku kudu napa? Lho, tudune. Kowe ngadep karo ratu iku kudune nyembah. Lah nggih kula takon nyembah niku kudu napa? Nyembah niku ora kudu. Salaman niku ya memperlambangkan persahabatan. Kula niku kalih sinuwun Prabu Darma Kusuma niku wis kaya napa nggih? Panjenengane dadi Nalindra menika nuwun sewu. Kula jak salaman kowe mboten duka kok sampean sing wong liya kok duka-duka niku jane masalahe napa to? Aku ngandani karo kowe men ngerti tata krama. Kula niki wis tuwa ora usah dadak dinahi tata krama, kula niku wis ngerti tata krama. Kula niku ya sekolah e. Kula niku ya lulus e. Kejar paket B. Ming lulus kejar paket B kok ngeleleng ngono. Ora iki lho, tak iki lho terus ana wong salaman karo Nalendra kok. Wong sing dijak salaman kowe ora nesu kok wong kono-kono nesu ki maksude piye aku tak takon. Wis. Ndak dadi masalah aku ora seneng. Pokoke kowe ngalah wae. Ngalah wae. Mumpung aku bendina barbelan lho iki. Iya. Barbelan apa? Jam.
isih jam wae. Boyo wis to, Gong, mesake kancane ora. Ngene-ngene terus saben mengi potok sesisih. Ya wis nek ora kerep tak kandhani sak karemu, sak tingkahlah kamu sak karemu. Nggih. Pun sampean mboten sah nyaruwe kula, kula ora arep nyaruwe sampean. Ngonten mawon beres kok. Ning aku ki kandhani karo kowe. Niki mangbok takke. Sinuwun. Apa Bagong? Sampean tak jak salaman gerah penggalih. Ora Bagong. Nah, rungokke. Wong sing kono wae ora gerah penggalih. Tenang-tenang wae kok wong kono-kono kok. Unggah-ungguh tata krama apa? Sinuwun Prabu Darma Kusuma ki malah justru ratu sing pancen ngerti karo kawulane. Dheke dijak salaman kawulane ora nesu, disembah ya ora nesu. Kuwi ratu sik merakyat. Ora kudu ratu kok disembah kuwi ora kudu dheweke sadar nek dheke dadi ratu kuwi mbiyen sing nyoblos ya aku barang kuwi. Iya Bagong aku matur nuwun. Sami-sami sami. Mboten dados menapa sinuwun? Iya Bagong. Koko Prabu nggih sampun perkara kaya ngono kok digawe perkara. Aku iki jane mingkir min benerke. Ning kok malah aku sing diwejang karo Bagong. Lah wong Bagong menika nuwun sewu, piyayi wasis. Najan kados mekaten menika Bagong menika wong pinter, Bagong menika ora wong jubluk ya mung pasuryane wae pancen rada kuciwa. Ning nek pikirane nuwun sewu menika lantip panggraitane. Ya Bagong ya, ya ora patek. Kuwi apik dialem ora gelem elek dilokke moh ki angel lho wong kaya ngono kuwi. Itu Nun. Selamat te kamu. Ndara Werkudara wilujeng Bagong. Nun. Selamat te kamu. Nggih. Wilujeng Ndara. Yo. Prayogakno. Nun nggih sampun mboten kirang prayogi. Bagong prayogakno. Nun nggih sampun mboten kirang prayogi. Petro wonten dawuh sinuwun. Padha rarejo sak praptamu wilujeng dereng sambikala bekti kula kunjung nggih Den. Iya Petruk Bagong padha rarejo. Nggih Ndara. Pun sawetawis mboten rawuh teng Karang Kedempel nyambangi para panakawan. Iya. Pun wonten tigang sasi niki sampean mboten rawuh teng Karang Kedempel. Wah, wis panakawan do golek papan pendelikan. Mergani ngopo? Sampeyan mboten rawuh teng Karang Kedempel niku sing dadi dayohe Semar Gareng Petruk Bagong niku mung debt collector. Iya sesuk aku tak tekan Karang Kedempel. Mengko tak rampungane. Alhamdulillah, Truk, beres, Truk. Heeh. Petruk Raja sak praptamu, kono kawan Raja sak praptamu. Wilujeng Ndara Nglasdewa bekti kula kunjuk. Wilujeng Ndara Nglasdewa bekti kula kunjuk. Pono kawan. Wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa dene jeneng para sowan mongko tanpa tinimbalan apa saka karepmu dhewe apa saka diutus bapakmu Semar. Sampun kepareng matur, iya wis ndak keparengake, matur sembah nuwun. Kepareng aturaken tebah Siti Sekul bilung teling ron klopo. Apun ento ambok bilung telepat kula nggih kula munjuk atur sopatuko Gusti kula ing sinuwun. Kaya ora dadi ngopo Petro. Ingin sepisan sowan kula menika ngaturaken sembah pangabekti dungkap angka kali. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipunutus. Dipunutus Bapak Semar Badranaya. Bapakmu ya gene panakawan, utusan marang jeneng sira. Bapak niku pun wonten sesasi niki kaya wong lara ning jane mboten lara. Bapak niku wis ana sesasi niki kaya wong masuk angin ning jane waras. Ning kok tingkah lakune kaya wong sing kurang waras, kurang sehat awake bapak niku. Mergo pun wonten sesasi niku bapak niku ora gelem mlebu teng omah. Ming teng ajeng griya tenguk-tenguk, longok-longok, dicaosi daharan ora didahar, caosi unjukan ora diunjuk. Mongko nek dalu ya ora gelem sari teng lebet griya, anane ming kemul ajeng griya. Nah, kanane bapak sing kaya ngoten niku ndadekake bingung anak-anak. Gareng Petruk Bagong, tumuli kula ngejak Gareng kali Bagong sowan ngersani bapak, nanjeke kanane bapak. Tumuli bapak kula tante, ngono apa to Pak jane? Kok sampean negel-negel kaya ngono? Nek bapak duwe pepinginan kuwi paringa dawuh. Pergo anak-anak saiki wis mentas kabeh. Gareng wis omah-omah, aku wis omah-omah, Bagong wis omah-omah. Nek eneng wong tuwa sing duwe kerepotan mongko anake wis mentas kabeh. Kuwi jane apa sing dikarepke wong tuwa kuwi dadi tanggungane anak. Mergo urip ki cakra manggilingan.
Biyen dek aku karo gareng karo Bagong isih cilik dadi tanggungane bapak. Ning saiki bapak dadi tanggungane anak-anak. Mula bapak paling dawuh jane pengin apa? Barang kula matur ngonten niku bapak terus krekel-krekel gelem jehem kersa nyumet rokok. Terus paring dawuh kali kula. Iya Petruk, bapakmu paring dawuh apa? Ngene ya Truk, ngene ya Reng, ngene ya Gong. Aku meneng wae iki ora mikir karo kahananku. Aku meneng wae iki aku ora mikir karo kahanan anak-anakku utawa keluargaku. Aku kuwi urip ana ing jagat kuwi duwe kewajiban ya kuwi memayu ayuning jagat babar katentreman. Monggo sing tak mong kuwi para satriya ing ngateken ati suci pepayung budi rahayu para paya Pandhawa. Aku mapan ing negara Ngamarta kuwi tak niati. Nalika semono aku seneng negara Ngamarta kuwi dadi negara ingkang subur makmur waroto tias bagya mulya gemah ripah loh jinawi kawulane tentrem padha mat sinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Aku seneng, mula Ngamarta kuwi kondang kawenang-wenang. Ning sawangen to. Saiki Ngamarta dadi ora padha kaya mbiyen. Ngamarta kawulane padha regejegan, sithik-sithik padha bentak sirah, sithik-sithik padha gelut, mung perkara barang sing sepele. Mongko nggone regejegan kuwi ora kok karo wong liya, malah karo sanak kadang mitra kawruh tangga teparu mung perkara barang sing sepele. Lah kanan sing kaya ngene iki tak anggap yen to Ngamarta iki menanu kawulane krisis kamanungsan utawa krisis moral. Papan-papan pangibadan ora diparani, papan-papan pasinaon ora ditekani, sing ditekani papan-papan maksiat. Mula kahanan kaya ngene iki nek tak nengke wae, nek nganti Ngamarta rusak, gedene Ngamarta kuwi rubuh. Sing diluputke dudu sapa-sapa ning Semar. Semar ora iso ngomong negara Ngamarta kanthi becik lan apik. Mula kahanan sing kaya ngene iki kudu tak rampungi, kudu tak rampungi. Aku kudu iso mbalekake negara Ngamarta kuwi mujudake negara ingkang adil makmur waroto tias bagya mulya. Kawulane tentrem, kawulane ayem, ora ana tumindak sing nalisir saka angger-angger pranatane ngukum negara Ngamarta. Mengkono Petruk, nggih. Lah, sranane aku pengin bangun pura kencana, Truk. Kaget kula. Semar niku wong sekeng, Semar niku wong ora duwe, Semar niku wong melarat. Kok arep bangun pura kencana wis iso diwestani pura niku papan kencana niku barang sing larang utawa kencana niku Mas Jamrut Hergeni menika wujudipun kencana apa ya bapak iso kose kowe aja salah tampa Truk aku bangun pura kencana iki ora kok bangun papan sing magrum-magrum dumadi saka Mas Mutiara Jamrut Hergeni iku ya ora nanging aku bangun pura kencana kuwi pura kuwi papan kencana kuwi Mas papan sing ngembane uripe para kawula sak negara Ngamarta kuwi ayem tentrem rukun manunggal tetunggalan tunggal cipta rasa karsa lan karyane sumuyut marang pangreng sinun Prabu Darma Kusuma. Aku pengen ndadekake negara Ngamarta kuwi kaya dene wujuding papan pura kencana ingkang kebak kanikmatan, kebak kabungan lan kebak kabagyan. Oh ngaten Pak. Iya. Terus pripun kula matur ngaten bapak paring dawuh. Ning syarate ana. Syarate apa Petruk? Kowe tak kongkon suwane negara Ngamarta, Pandhawa 5 cacahe aturana rawuh ning Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Mergo apa Pandhawa kok kudu rawuh ning Karang Kadempel? Pandhawa ki pangareping para kawula. Pandhawa kuwi sembaning para kawula. Nek kawula kepengin ayem tentrem, Pandhawa aja wegah caket kalian para kawula. Mergo kawula ora butuh dibyuki brana picis, kawula ora butuh dibyuki bondo donya. Ning kawula butuh dicaketi atine, dicaketi rasane supaya rumangsa yen to raket karo pangarepane, wekasan padha sengkut gumregut mbangun praja, mbangun negara Ngamarta saengga gegayuhan kuwi iso kasembadan. Ngaten menika keparingipun Bapak Semar. Mula kowe suwana ning negara Ngamarta, Pandhawa 5 cacahe aturana rawuh ning Karang Kadempel. Mila sinuwun, sowan kula menika namung badhe-badhe muyung dhateng jengan dika sak kadang kadian keparenga tedhak wonten ning Karang Kadempel. Mas Tuti dhateng ngendikanipun Bapak Semar Badranaya. Matur sembah nuwun cekap semanten atur kula. Monggo kula ngarantu dhateng sabdanipun sinuwun Prabu Darma Kusuma. Petro nun, gegayuhane bapakmu kuwi pancen bener, apik lan becik nun inggih.
nanging aku tak taren karo dulurku papat cacai mergo pendowo kuwi limo oraming punto dewa pribadi wangge monggo mereka langkung prayogi mereka ingin dipenpestani musawarah mereka ngaten mereka menawi sindoro warku dolo-dolo janoko dolo-dolo klos dewa kerso rawo tengah raka dempel ah niki ateges kekayuan bapak bakal kasembatan warku dolo iya si Adi wis midanget ature Petruk wis penemune si Adi piye Petruk nun yen bapakmu bakal bangun pura kencono kuwi kegayuan sing luhur malah yen keporo matura karo bapakmu yen butuhake probio butuhake apa wae aja metu saka bapakmu ning metu saka Jodipati aku ora bakal wegah cucul kanggo kasembadan kegayuane bapakmu alhamdulillah matur suwun ndara ndara Janaka pripun Petruk kan rong bolong ora ming Jodipati yen perlu aku aljab bakal sak biantu kelawan bapakmu yo lair yo batin Petruk jan matur sembah nuwun ndara nek kula sedewa pripun Petruk kantong bolong aja kuwatir yen pancen ragat saka Jodipati lan Madukara isih kurang yen perlu sawu jajar kasatrianku digadekke dhisik ora apa-apa kanggo ragat bapakmu Petruk aja seneng dhisik lho lah pripun wong sedaya pun sarujuk panjenengan kantun bidal kula kantun mangkat ndara-ndara kula Pandhawa nggih kantun tindak kok tasih paring pangandikan mengko dhisik mongko rawing kaka Prabu luwih dhisik tinimbangane kowe ngerti Petruk nadyan kuwi wong liyan kebrayan nang yen to luwih dhisik kudu tak dhisikake nadyan kuwi sedulur kula warga yen to tinemu mburi ya kudu tak ladeni tinemu mburi waduh gong mulih le mulih piye ora entuk kula wis ayo mulih perasaan dadak awak dhewe piye-piye engko ndak malah dadi geger mulih wae matur karo bapak nek sowan awak dhewe kalah dhisik karo Sinuwun Durawati sik tru kowe arep ngopo nek entuk aku tak omong nang ngarep kono nek entuk nang aku iki nek omong ya meh ngawur ning kadang kala omong aku iki sok bener heeh oh. Terus aku tak sik matur lha aku kowe pindah mburi oh iya ning ora gawe masalah lho gong ora aku ki ya tak ati-ati nang kraton kok ndak malah kesalahan meneh heeh nek gawe masalah iki dudu nggonmu iki nang kraton Ngamarta wis ngerti ya alon-alon ya alon-alon ora usah kuwatir iya ana kawan Bagong arep matur apa ning ngenten sinuwun Gandeng Petruk niku nuwun sewu SDM rendah dadi Petruk niku mboten iso omong secara napa nggih apa sing pinter ngene lho sing mletek pikire iya Bagong kowe arep ngrembug apa kula ajeng matur sanipun Sinuwun Prabu Darmakusuma supados atur kula menika kinarya panglimbang panglimbang penggawe panjenengan supados dipun gelar lan dipun gulung sampun ngantos klinto anggenipun netepaken sewiji-wiji. Wah, edian. Pek mau gong. Heeh. Meneng aku madang wae. Oh iya. Rasa gagas aku kowe. Iya, iya. Dicekecake. Heeh. Perkara apa, Bagong? Nuwun sewu, Sinuwun Prabu Ndarawati wau paring pangandikan nek negara Ndarawati ketaman Pegebluk. Iya pancen mengkono Bagong. Terus bisane waluya Nirmala Temajati yen to ditumbali pustaka Jamus nyang jimat lima sada. Rong perkara niki ajeng kula rembug. Rong perkara artok rembug kepiye? Sepisan negara Ndarawati ketaman Pegebluk. Nah, nuwun sewu. Sing jeneng Pegebluk utawa Welaking Jawata sing tumiba wonten ing jagat menika sejatosipun hukumane sing gawe urip dateng papan sing ora gelem dielingke tegese sing ora gelem dielingke niku menungsane menungsane kon manembah ora gelem kon tumindak apik ora gelem mula kala mangsa Gusti paring pagebluk dateng papan menika merga menungsane wis ora iso didandani iya Bagong niku terus saniki kula ajeng matur iya negara sing paling jahat
utawa negara sing paling elek menika nuwun sewu sak ngertos kula lho ora negarane ning sing ngasta bawat pemerintahan menika negara Ngastina sing dadi ratu Prabu Duryudana menika ratu sing angkara murka negara Ngastina niku ora ketaman pegebluk mongko kudune pegebluk niku nek tiba-tiba teng negara Ngastina merga Kurawa wis ora iso dielekke pakartine ning kok tiba teng negara Ndarawati mongko Ndarawati niku sing lenggah Prabu Sri Bathara Kresna. Mongko Sri Bathara menika sing jejuluk wonten jagat menika wonten loro. Siji Prabu Sri Bathara Rama, angka loro Prabu Sri Bathara Kresna. Atapa? Apa to? Apa to sebabe kok jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna? Amarga menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Sapa to Sang Hyang Bathara Wisnu? Nika dewa sing tukang nentremke jagat. Dadi tentreming jagat menika gumantung karo Bathara Wisnu. Iya, Bagong. Heeh. Iya. Nggih. Iya, Bagong. Rasane iki pitakonane mboten sanes kejawi namung nuwun sewu. Negara sing ketunggon Prabu Kresna titis Sang Hyang Wisnu kok ketaman pegebluk. Niki napa mboten langkung prayogi dicek dulu. Dipresani rumiyin. Ngaten. Perkara mengke ketaman pegebluk saestu menapa mboten? Mboten masalah. Ning sing penting ditiliki riyen, aja nganti kleru dalan. Mengko nek kleru dalan, gegeton mburi niku pun mboten wonten anu medeni niku napa-napa jenenge. Ora ana asile. Udu asil. Mboten wonten prayoganipun. Ketoke ya udu kuwi, Kang. Heeh, sik lagi mikir aku. Mboten wonten apa, Bagong? Sik to. Anu napa ginanipun? Nah, mboten wonten ginanipun. Iya. Terus sakniki kula tak takon. Pustaka Jamus Klimasada menika estunipun mboten kok pusaka panjenengan tok. Mboten namung pusakanipun Sinuhun Prabu Darmakusuma sak kadang-kadian Pandhawa gangsal cacahipun. Ning niku pusakaning bangsa Ngamarta, pusakaning kawula Ngamarta. Nek Ngamarta kelangan pustaka Jamus Klimasada, menika para kawula badhe ketuyang-tuyang uripe. Mulai ngawur ketuyang-tuyang iki apa? Ketuyang-tuyang iki apa? Pokoke rekoso lho, Tru. Heeh. Nek bahasane wis dodong. Ketoyong-toyong. Rekoso uripe, tanduran ora bakal tukul, uripe masyarakat ora ayem. Luwe-luwe Pandhawa nek kelangan pustaka Jamus Klimasada niku sapa wonge sing ora seneng karo para Pandhawa, nek ajeng damel cintrakaning para Pandhawa, ibarate angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Ngaten. Terus saniki kula tak nyuwun mirsa. Nek sakniki terus mung dienggo tumbal. Monggo nggo tumbal niku apik-apike mung dipendhem. Ateges pustaka Jamus Klimasada menika mboten wangsul dhateng para Pandhawa. Ingkang mekaten Pandhawa badhe kecalan pustaka Jamus Klimasada. Iya bener apa Kang? Mangke riyen kula dereng rampung. Iya sak karepmu Bagong. Terus sakniki perlu dipenggalih. Sakniki perlu dipenggalih. Nuwun sewu, sakniki niku akeh wong nyilih nganu nyewake sandangan wayang wong. Iya. Saiki akeh wong nyewake sandangan, akeh wong pinter sulapan, akeh wong pinter apus-apus. Nuwun sewu, kula mboten ngarani. Nuwun sewu, ya nek iki nek Kresna tenan. Nek udu, ayo. Upama niki panjal maning mungsa. Niki panjal maning wong sing ora seneng karo para Pandhawa ming arep gawe cintrakaning Pandhawa sarana nyuwun ngambil pustaka Jamus nyang Jimat Klimasada. Terus Pandhawa kelangan pustaka Jamus Jimat Klimasada. Terus wong sing ora seneng niku wae ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa. Apa ora cilaka? Ngoten. Sampeyan niku dadi ratu aja ning paningal lair tok, ning paningal batin kedadi wong akeh. Amarga sakniki akeh telik Mangindrajala ingkang badhe andhasta pustaka Jamus Klimasada. Meng kepengin kenggonan pustaka Jamus Klimasada nganti membo-membo sanak kadang membo sedulur niku perlu dipenggale sebab nek mboten ngoten kula mboten truk jojokane kon mandeg truk. Iya nek tak tok aku omong bae nganti kentek anakal aku.
ngonten iku malah kira-kira pas ngoten niku dadi perlu dipenggalih. Ampun kok sembrono niku pusaka sing dadi penguripane wong sanegara Ngamarta nggo sembrono. Nek nganti diastosi nuwun Darawati, siji jebule dudu sinuwun Darawati ning pandalmaning mungsuh wis kebancut diasto panjenengan kelangan pustaka Jamus Klimasada kapusan karo sinuwun Prabu Kresna. Wah, apa ora cilaka? Apa ora geger jagat Ngamarta?